takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak? Ya ampun. Urung. Anake dhewe. Aku nyapa to nyang rong tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora mirang? Dek mau ki tak becek ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik niku to sik. Syukur wae. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng. Wis mbok becek iki takbir. Wis tak becek. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Yayi Jejimating Ati, Yayi Dewi Maningkem, sulaing kabagyan lubering katresnan, kaya tutuk manunggal gumolong, temah panjenengan ulun, ora nate genggang sak rambut kelawan sira wong ayu. Sawang purnama cahyamu sithik sorot mantesi gumebyar agilar-gilar kaya bisa mimbuhi sumarating sesotya nyata sira garwaku tetungguling retna pangesti maningkem ngaturaken agenging panuwun katresnan paduka Kakang Cakraning Rat tuhungung kuli agenging Gunung Mahameru. Kakang sayekti rinten dalu tansah mrawasa gorehing manah kula bangkit mimbuhi waskuwatos raos kula Kakang Pukulun. Yayi pagene yo teka kaya mangkono pangrasamu wong ayu Kakang Cakraning Rat. Sak sampunipun kula kalian jengandika nampi tengara saking gaiping Maha Agung kang sarta mundi dawuhipun Yang Pramesti Guru supados kula kalian paduka tumurun wonten Madyapada ing pengangkah anyalirani wahyuning ratu Kakang. Raos sing manah kula samar awet purun boten purun kula kedah pisah kalian Kakang Cakraning Rat. Labet kula ugi kedah pados panitisan ugi Kakang. Punapa kinten-kinten kula kiyat nglampahi lelampahan punika Kakang Pukulun.
sekar mlati ngambar arom gondo wangi ngagem remong plangi wimbo hangra sepengati pacake tindake kaya macan luwih bleres sempal lebihane dadi lan pantese angan dika harum gumepyar katon tejane teledak sare amimbuhi ngujiwate kang pindha mustika saeba endahi ing panggedhe lan sentosa terus lahir hati Yayi Maningkem waleh-waleh apa tresna iku pinerang cacah 5 tresna iku pinerang cacah 5 kang angka sepisan tresna marang awake dhewe lah angka 2 tresna marang wong ingkang luhur bebudene dene angka 3 tresna marang wong kang wis kepuk tangan budi ndungkap angka 4 tresna amarga males winales angka 5 tresna krana kasurung bagus lan ayune rupa Yayi Maningkem sira wong ayu kang kudu eling lamun to tresna kang sejati mono mawa pangorbanan mongko ulun lan siadi tinitah dadi dewa iku kudu netepi dharma memayu hayuning bawana tak baleni sepisan meneh ulun kelawan sira Yayi dadi dewa iku duweni dharma memayu hayuning bawana dene anggone memayu hayuning bawana mau kanthi cara tumurun asarira wahyu utawa kanugrahan mula Yayi ilang ana rasa kuwatir dasarana rasa kapercayan kanthi anteping ati yen to besok sira kelawan pun kakang bakale bisa ketemu maneh Yayi Maningkem sabantuk wahyune ngalah giya tumilah mangolah ilmu bangkit mikat ora mangukut oh
kutaning jiwanggo yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepihawa inggih kakang Cakraning Ngrat ngaturaken agenging panuwun Yayi pun kakang percaya sakwutuhe lamun to manunggaling katresnan suci bisa tinuku sarana laku dharma ing besok bakal dadi timbule wiji sejati tetungguling manungsa tak baleni sepisan maneh pun kakang percaya sakwutuhe lamun to manunggaling katresnan suci bisa tinuku sarana laku dharma ing besok bakal dadi timbuling wiji sejati tetungguling manungsa. Aduh kakang lajeng kados pundi jalma ingkang pantes pinilih dados wadahipun Wahyu Ratu ingkang dipun sarirani kula kaliyan Paduka kakang Mas Cakraning Ngrat Yayi pancene ora gampang ing jagat raya dina sak mengko ngibarate tunggak jarak merajak tunggak jati mati maknane ingkang ala pirang-pirang ingkang becik mungkari arang-arang tak baleni maneh ing jagat raya dina sak mengko ngibarate tunggak jarak merajak tunggal jati mati ingkang ala pirang-pirang ingkang becik mungkari arang-arang kaya jagat iki wis koncatan karo tembung kautaman nuwun inggih kakang Cakraning Ngrat mung wae Yayi maningkem kinarya ancer-ancer Yayi kang pantes dadi wadahe Wahyu Cakraning Ngrat ya wahyuning ratu ya kuwi siji yen ana manungsa kang pinter lan ngrumangsani yen to kepinterane bisa piguna tumrap wong akeh manungsa kang kaya mangkono mau pantes dadi sasananing Wahyu Ratu angka loro yen ana manungsa kang pinter nanging tanpa tumindak apa-apa mula kudu dielingake supaya kepinterane ditanjake marang bebrayan agung. Ndungkap angka 3 yen to ana wong bodho ning rumangsani marang bodhone tumuli ajarana kang sarta tuduhana. Lah ndungkap kang pungkasan angka 4 yen ana wong bodho nanging sok keminter ora ngrumangsani marang bodhone wong kang kaya mangkono mau tumuli tinggalen maningkem prastawa dawuh pangandika Paduka kakang kula namung mangestokaken dawuh Yayi manut dawuh kang tak tampa Wahyu Cakraning Ngrat ya wahyuning ratu kudu tumurun mapan ana ing negara Ngastina ya bumi Praja Ngastina. Pernae ing wewengkon pesanggrahan ringin putih. Kenang apa tumuruning wahyu kok mapan ana bumi Ngastina krana sapa wae kang kuwagang nampa wujuding kanugrahan ing besuke tedak turune bakal dadi ratu kang gedhe pangaribawane mapan ana ing negara Ngastina. Tak jaluk sapa wae iki mengko kang nampa wujuding kanugrahan Yayi maningkem bisa dadi pengawak coba neter marang ketrimaning urip jalma kang pantes nampa nugraha. Nuwun inggih kakang Cakraning Ngrat ngestokaken dawuh ayo lon-lonan lumaku
lon-lonan lumaku tumuju mapan ana ing bumi Ngastina kang mapan ana ing pesanggrahan ringin putih. Sapa wae satriya tanah Jawa ingkang gentur tapane banter pangestine sekung kang dadi panembahe tumuli enggal dicedhaki Nyayi Maningkem. Sumangga kula dherekaken Kakang Cakraningrat. Sewaka
Ijil langenira sang nahar pati lampah hiro alon kinarabak padaya yuarna nira sari iya jagat Dewa Bathara, iya jagat Pangestungkara Bapa. Bapa Panemban Pandhita Durna. Emprit ganthil buntute omah joglo hawla hawla hawla. Wonten timbalan ingkang adhawuh anak angger Jaka Pitana mijil dhateng pun bapa ing Sokalima. Paman Patih Harya Sengkuni paman. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh anak angger Duryudana miji paman ing kepatihan kula pun reki ana Patih Harya Sengkuni Kakang Narpati Basukarna. Kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Nyai Amiji kang Raka nganggo Karna Basusena. Nyuwun pangapunten ingkang agung. Dene ripalenggahan sakmangke kula mboten saged wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan jengandika sedaya. Mbok menawi jengandika sampun mangertos lan tanggap ing sasmita. Kalamun dinten sakmangke negara Ngastina kerawuhan tamu agung pepunden kula ing negari Mandura.
ingkang sakmangke kesturawuh wonten madyaning praja Gajahhoya menika. Nggih, nggih. Sasana saha wanci kula aturaken anak Angger Prabu Jaka Pitana anggenipun badhe manembrama dumateng rawuhipun ingkang Raka ing Mandura. Angger anak Prabu Baladewa. Duh Koko Prabu jejimating gesang kula donya prapting delahan Koko Prabu. Sami sugeng rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa wonten ing negaring Ngastina menika Koko Prabu Balarama. Belah dalah. Yayi Nirbaya nirsangsaya lijinangkung dening panguwasaning dat ingkang muruwing dat satemakan jalari lulus raharja pisowananipun ingkang Araka ing Mandura. Bidal saking Mandura dumugi mapan wonten ing negaring Ngastina menika tansah ginanjar kawilujenengan kang sarta ginanjar kebagas warasan Yayi Jaka Pitana. Koko Prabu sarawuh paduka kang rayi ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa. Talah inggih Yayi inggih. Dahat katedha kalingga murda seh panakraminipun Yayi Prabu Duryudana ingkang rumentah dumateng pun kakang ing Mandura. Kosok wangsulipun Yayi puja pangestawanipun pun kakang Kiwala mugi konjuka wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu Gorawalan anggen kula mundi Koko Prabu kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwah honorah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Duh Koko Prabu. Inggih matur nuwun Yayi. Karaos mboten kirang prayoga lenggahipun ingkang Raka ing Mandura kok Yayi. Nuwun sewu. Yektosipun tuwuh tandha pitakon sak lebeting manah kula kadidene winalik raosipun pun kakang Mandura ingkang nalika tri-ari kawuri utawi telung dina kepungkur paduka Yayi kirim nawala paduka Yayi Prabu Duryudana kirim wujudipun layang utawi kintaka ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu Jaka Pitana dene suraosipun tulis dateng mriku ngandharaken lamun tori palenggahan sakmangke jengandika Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun praptanipun kang Raka ing Mandura. Pramila Yayi muga tinemu ing akal langka tinemu ing rasa menawi boten wonten babakan ingkang wigati dene semanten wanter timbalanipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Inggih Koko Prabu. Saderengipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa. Inggih lajeng nyuwun pangapunten. Kedahipun kula ingkang sowan wonten negari Mandura nanging kepeksa kula suwun rawuhipun njeng Koko Prabu Baladewa wonten kedaton negari Ngastina. Sampun to Yayi, sampun. Kula aturi ngicali Durgama Sangga Runggi rikuh kang sarta pekiwuh. Kula menika prapta wonten negara Ngastina menika wonten paribasan kebo mulih ana kandhange dhewe. Jarakan Ngastina lan Mandura menika sampun kula anggep padha. Ngastina ya Mandura, Mandura ya Ngastina. Pramila saking menika Yayi, menawi pancen wonten reruwet pun kakang ora kitang klungsu-klungsu melu ngudari reruwet kala wau. Yen to Ngastina nembe ketaman pepeteng sak bisa-bisa Baladewa mbudidaya murih pajaring swasana. Wonten menapa Yayi? Kula aturi paring dawuh kang Raka Prabu Baladewa sumedya arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda dawuh pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu arawuh paduka wonten praja Ngastina menika handadosaken bombonging rasa miwah tentreming nala awit
Saderengipun paduka pepundhen kula Mandura rawuh peteng dedet lelimengan candranipun matswa ingkang kelem ing wanci ratri dan wonten bebajar miwah trenggana ingkang akarya padhang ing kawontenan nanging dupi paduka rawuh biar pajar tetrawangan pindha soroting wulang purnama mila rawuh paduka ing ngri kalenggahan menika minangka dados damar cecolok tumrap pepeteng pribadi kula sumrambahipun para warga Gong ing nagaring Astina. Koko Prabu menawi wonten mulunging penggalih paduka sumangga kula aturi radi majeng anggenipun pinarak awit wonten babakan ingkang badhe kula suwunaken priksa dumateng jengandika Jeng Koko Prabu Halayuda hanjarah Kang Puspita rum kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya Yayi sareng kula petani punapa ingkang dados dawuh jengandika Yai Prabu Duryudana menika boten gambaraken satunggiling dawuh saking ngarsanipun Nalendra Agung Astina nanging candrane kaya wong sudra sampali macukiling bale-balelungan bebasan wong loro saudon telu sauruban ing mangka bumi Astina menika sinuyudan sagung dumadi ampun malih kok para manungsa boten angajenana senadyan cawata ing Suralaya sami angaji-aji wibawane Yayi Duryudana ewa semanten ingkang kagungan negara kok malah sambat Yayi Prabu Duryudana kedah enget sambat ingkang boten linambaran rasa nrima menika naminipun wong sambat Durgangangsa menika sampun dados watekipun manungsa duwe siji pengin loro duwe loro pengin telu duwe telu pengin enem paribasane dados manungsa urip dhateng jagat raya menika menawi dereng dumugining pejah sipat Durgangangsa menika mesti wonten mila monggo dipun kendhalekaken sumangga dipun kendhaleni kekiranganipun menapa Yayi Duryudana kok taksih sambat kekiranganipun menapa Yayi kula aturi paring dawuh nuwun sewu Koko Prabu anggen kula sambat menika mboten kok nama Duryudana menika kekirangan wujudipun Brana-arta anggen kula sambat menika mboten kok nama
Duryudana kecingkrangan wujudipun bondo donya nanging sing kula pikir menika mliginipun kulawarga ageng wonten negari Ngastina menika langkung dinten menika kula ndawek susah merga susah kula menika dipun sababaken kalih sabab upaminipun menapa Yayi? Setunggal kula susah menika merga saka putra pulunan Paduka anak kula jalu anak kula jaler ingkang benjing kula gadang-gadang minangka dadya geganti ning Nalendra wonten negara Ngastina sakmangke murca saking negari anak kula Saroja Binangun nuwun inggih Angger Lesmana Mandra Kumara sakmangke murca saking kasatriyan Saroja Binangun ing mongko anggenipun kisah menika mboten nyuwun idi palilah kalian kula mboten pamit karo ibune nelongso raos sing manah kula Koko Prabu yen to kula ngenget murcanipun Angger Lesmana Mandra Kumara dhateng pundi purukipun boten wonten ingkang mangertos punika susah kula ingkang angka setunggal dene susah kula ndungkap ingkang angka kalih dereng rampung anggen kula mrihatenaken ilange si Lesmana Mandra Kumara dumadaan kula nampi palaporanipun juru warta negara Ngastina yen to wonten laladan Ngastina sisih kidul pernahipun wonten laladan Ringin Putih kala wau maksih kebawah perintah wewengkon negara Ngastina menika dipun damel pesanggrahan kalian putra-putra Pandhawa menika dipun damel pesanggrahan kalian anak-anak para Pandhawa ingkang mesanggrah wonten ing pertapan Ringin Putih ingkang sami ngangsu kawruh ngudi ngilmu kalian pendhita anyar katon pendhita tiban Brahmana neneka ingkang peparapipun Begawan Madubronto kalih bab menika ingkang andadosaken kujiwaning manah kula lajeng kula kedah kados pundi Koko Prabu kebareng Kang Rayi nyuwun dawuh dhumateng pepunden kuling Mandura Koko Prabu Balarama Permara reh manguswa umyong hambrengangang Gabdi karonaning kaswasih ring marga hamalatgung Risang Ganta Mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah umyos hamara mayahanto jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Yayi Prabu kadang kula ingkang dahat kula tresnani Yayi Prabu Duryudana inggih kula wonten pangandika ingkang dawuh Koko Prabu sewu-sewu kalepatan hambuk bilih anggen kula hanggerba kalian menapa ingkang dados sambat jengandika
sak sampunipun ingkang raka nderek angraosaken jebul pancen leres yen to jengan dika Yai Prabu Nedeng hanandang kingkin sepisan putra kula ing Saroja Binangun Angger Lesmana Mandra Kumara anggenipun kesah saking negari boten pamit langkung rumiyin boten maido yen to tiyang sepuh nandang sisah inggih awit panandangipun dipuntilar kalian anak kula inggih boten maiben Yayi. Lah inggih Koko Prabu. Putra pulunan Paduka Angger Lesmana Mandra Kumara. Menika sak mangke kisah saking negari. Kula boten dipun pamiti. Ibune nggih boten dipun pamiti. Kula niku pun susah. Kula niku pun bingung. Bedahipun menapa ginanipun menapa kula nyambut damel ketekuk ringkel ngibarate awan kula nggih bengi kula nggih awan yen to nyatane anak kula ingkang kula tresnani menika nilaraken dhateng keluarga kula dhewe niku pun susah malah menawi kula nyedhaki kalian Banowati Yayi Paduka Banowati malah rinten dalu anane mung mungun Banowati siang pantaraning ratri anane mung nangis ampun malih kok kula singgol ampun malih kok kula cedhaki nyawang kula kemawon pun boten gelem ampun malih kok ngladeni kula cedhaki mawon pun nyingkur biasanipun saben enjing wedang kopi niku pun cemawis ning sakniki Banowati pun wegah gaweke kula wedang. Kamangka biyen napa-napa niku kula turuti, napa-napa kula pinangkani ingkang dados pamintanipun Yayi Banowati. Tuku kalung kula turuti, teng salon nggih kula terke. Koko Prabu, kula nelongso dipun satru kalian keng garwa. Yayi Paduka pun Banowati. Mangke riyen Yayi. Sedaya menika kedah dipun rembak kanthi ademing pikir. Pamrayogi Paduka kados pundi Koko Prabu? Ngaten. Wonten negari Ngastina menika boten ngemungaken nayaka negari. Wonten negari Ngastina menika boten ngemungaken para prajuriting praja, nanging ugi wonten para sesepuh pinisepuh ingkang kedah dipun suwuni priksa. Upaminipun negari Ngastina wonten Bapa Pandhita ing saka limanipun inggih pun Bapa Panemban Pendhita Durna. Bapa Durna menika jinejer dados pujangga agung kang sarta paran para ingkang mapan wonten ing negari Gajahhoya menika. Sumangga sareng-sareng dipun wontenaken sarasehan ingkang tundhonipun saged ngenteng-entengi penggalih Paduka Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu Baladewa nggih. Bapa Pandhita Durna mestenipun Paduka mireng anggen kula wawan ginem kalian Koko Prabu Baladewa. Selaras kalian kisahipun ingkang wayah nuwun inggih anak kula ing Saroja Binangun pun Lesmana Mandra Kumara miturut gagasanipun Bapa Panemban Durna margi pundi ingkang kedah kula tempuh menapa pun Bapak dipun keparengaken radi majeng anggen kula badhe matur sasana saha wanci kula borongaken dumateng Bapa Panemban Durna anggenipun badhe ngudar gagasan mriki matur nuwun Nger.
lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lir leno tanpa kahanen ing lir leno tanpa kanen yen tamtulusa mengko sang Hyang Utama lule sate gule enak rasane sinden ayu ya enak rasane hawlah manyar nuwun sewu kula ingkang sumela sela nggih awit kula mesakaken Angger Jaka Pitana anak Angger Duryudana sumrambahipun para keluarga ageng ingkang tinilar ingkang putra Kang Saruja Binangun ingkang nama wayah kula pun Lesmana Mandrakumara. Ha inggih caranipun kados pundi Bapak? Caranipun pripun Bapak? Nun nggih. Yen to tiyang kuna riyin kok enten bocah lunga. Upamane bojone lunga. Kadang nggih wonten lho bojo niku purik terus lunga saka dalem niku nggih wonten. Niku nek tiyang kuna riyin digolekke tiyang sepuh. Goleki wong tuwa. Jenenge diputer giling. Sing saka lor iso ngidul, sing saka kidul iso ngalar, sing saka kulon iso ngetan, sing saka ngetan iso ngulon, mulih marang daleme, mulih marang bale wis maneh. Niku wonten jenenge ilmu puter giling. Ilmu tinggalane tiyang sepuh niku kathah nggih. Contone wonten ilmu puter giling, enten ilmu sing jenenge ilmu pengaosan. Sik to. Ilmu pengaosan, pengasian sengguni. Yen pengasian ya pengasian, rasa kok basake. Pengaosan pengajian. Lajeng kados pundi Bapak? Lek piturut kula sing diagem ilmu puter giling. Napa jengandika saged kemawon? Niku ilmu tinggalane mbah-mbah kula riyin. Lajeng kula apalke. Kula cepke wonten pikiran kula. Merga ilmu tinggalane mbah-mbah riyin niku mboten oleh kok ditulis niku mboten angsal. Gurune ngucap, murite sing ngrungokake dadi sakapale. Ilmu gaib niku mboten oleh kok ditulis niku mboten oleh. Upamane kepepete ditulis mengke nggih diapalke, bar diapalke tulisan niku wau terus diobong lajeng diunjuk. Ben mancep sing dadi ilmune. Ngaten Bapak nggih. Ilmu pengasian niku nggih wonten maceme nggih pirang-pirang. Ilmu pengasian niku jenise werna-werna. Pengasian Jala Sutra niku nggih wonten. Gemak kipu, jaran goyang, terus wonten melih asmara kukus niku nggih wonten. Nah, asmara kukus niku pengasian mediane rokok. Menggo pengasian asmara kukus niku mediane ngagem rokok. Mula sinden-sinden niku nek enek wong lanang ngerokok kudu hati-hati ngene. Nek disebel raine iso terkintil-kintil. Nek sindene cilik terkintil-kintil, nek sindene gedhe lah niku. Niku kintil gedhe lah ngaten niku. Pah. Kaya apa men ilmu-ilmu. Kaya apa men ilmu-ilmu ngono kuwi. Lho piye ta sengguni? Aja kok ilmu pengasian aku ki umur 2 tahun, umur 3 tahun nglakoni apa ngono kuwi saiki aku isih kelingan. Oh, nggih. Wong aku ki jaman isih dikempeng isih disusoni karo ibuku, aku madhep nyang ndi ngono kuwi aku isih kelingan. Pas disuseni mesti madhep konoan to kowe. Iya. Lah adep arep menyang endi lho. Wong kok oleh warang gembos. Inggih Bapak. Lah lajeng ilmu puter giling niku cak-cak
bapakipun kados pundi? Puter giling niku diwangsulne. Saranane menapa? Sarananipun gampil. Saranane nggih menika rasukan utawi busananipun bocah sing lunga. Lambine Lesmana niku mang paringke kula. Mengke badhe kula paringi puja mantra. Menawi boten wonten rasukan sing langkung sae menika rekma utawi rambut. Rambut sing ndi kuwi? Sembarang sing ngene. Pokoke rambut. Lek boten wonten rekma, jane sing luwih ampuh, sing luwih mandi niku daleman, Ger. Ngono kan. Nggih. Mergo daleman iki gandane semerbak ngono. Nggih muter giling niku penak mergo daleman niku keringete mancep. Lho, ngaten. Inggih, Bapak Durna matur suwun. Koko Prabu Baladewa kados pundi? Nggih, dipun turuti mawon, dipun sembadani mawon menapa ingkang dados ilmunipun Bapa ing Sokalima Pandhita Durna. Kejawi ilmu saking Bapa Durna punika ingkang dados sarana wangsulipun Angger Lesmana sageta Yayi Prabu Duryudana ugi amrentahna. Yayi Prabu Duryudana ugi amrentahna para sentananing praja ingkang supados angupadi murcanipun Angger Lesmana. Paman Sengkuni kados pundi? Inggih, kula inggih nayogyani menapa ingkang dipun ngendikaaken Kang Raka ing Mandura. Lajeng menawi paduka nyebar sentananing negari sinten ingkang badhe paduka piji nggih? Kakang Narpati Basukarna. Inggih wonten dawuh Yayi. Kula aturi radi majeng anggenipun lenggah wonten pakaryan ingkang kedah paduka tindakaken. Yogya malih kinarya kalupi Surya putra Narpati ngapangka Surya putra Narpati ngapangka lan Pandhawa tur kadange panyayah tunggil ibu ong Untap utamaning katong Denira kartating budaya ngenak ityasing dasih Kang samya lebda ing kanyun Nalendra mbek martotama bebisik Sri Palgona adi paranggelung prajanira Paranggelung prajanira mangkana ta
Sira Prabu Kakang Karna nganggo Karna Basena kula wonten pangandika ingkang adhawuh Nyai punika kala wau sareng kula ngawontenaken wujudipun Sarasean ingkang magepokan kalian murcanipun Atma Jendra Ngastina Angger Lesmana Mandra Kumara jengandika kula kanteni Yayi Jayajatra ngupadya baya wonten pundi kesahipun Angger Lesmana kula pitados Duryudana percaya paduka Kakang Karna Basusena kalian Yayi Jayajatra saged mungkasi karya satemah amanggihi kesahipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara inggih Yayi inggih gunging panuwun kula ingkang tanpa upami awit dinten samangki kula nampi kapercayan hangu padi murcanipun Angger Lesmana ing mangka ing benjang inggih namung si Lesmana Mandra Kumara ingkang ginadang gadang anyuli keprabon paduka Jemeneng Nalendra mapan wonten ing bumi negara Ngastina kaparenga kang raka nyuwun pamit daya-daya kula amungkasi damel Yayi sembah kula ingkang humiring lampah handika Kakang Narpati Karna Basena gandanya sekar kehadung Kuwen kembang
Ridu mawur mangawur wurahan Tengarane ngajurit gong maguru gongso Tata kaya putula warman driting turangga hesti menyemang duaja kang kekiter ora kata ingkang duaja lelayu sebit Yayi Jaya Jatra inggih kula wonten pangandika ingkang adhawuh Kakang Kakang Narpati Karna Basusena animbali ingkang rayi sindu kula pun Jaya Jatra sawijining pakurmatan sing gedhe dina iki pun Kakang kelawan jeneng sira Yayi Jaya Jatra tinanggenah pinercaya dening Yayi Prabu Duryudana ingkang saperlu hangupadi murcane utawa lungane si Lesmana Mandra Kumara. Mula Yayi, mula pakurmatan sing gedhe iki mau aja nganti nguciwakake penggalihe Yayi Prabu Duryudana. Merga arepa dikaya ngapa lan kepiye? Lesmana Mandra Kumara besok calon nalendra gedhe mapan ana ing praja negara Ngastina. Mula yen pun Kakang kelawan Siadi bisa ngupadi ana ngendi panggonane Lesmana Mandra Kumara ora jeneng aneh yen iki sawijining lelabuhan tumrap negara kang bakal dieling-eling kelawan panjenengane Yayi Prabu Duryudana sak kulawarga gedhe ing negara Ngastina. Inggih. Lajeng keparengjengan ndika kadosa pundi Kakang Narpati? Ayo. Aja kesuwen derekna pun Kakang. Bareng ngupadi lungane si Lesmana mlebu alas munggah gunung mudhun jurang mbok menawa kanthi cara mangkono bisa nemokake papan panggonane Lesmana Mandra Kumara non sumangga kula dherekaken Kakang Narpati surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir nggawa prajurit suruhan saka Kadipaten Ngawangga sak cukupe mbok menawa iki mengko ana bebaya ana tengahing marga. Lajeng bidal benjang menapa Kakang Narpati ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak. Dibudhalke dina iki Yayi Jaya Jatra. Masyarane sangkut kupreget bebarengan ro kancane ayo to kumandan aja panganan kumandan bebarengan meratosi pakaryan bangun majarane sangkut kuprakut bebarengan ro kancane ayo do kumandan aja panganan kumandan bebarengan meratosi pakaryan pas hi ayo tandang gawe bangun
Yo ayo tandang gawe bangun negarane sangkut Dumakut bebarengan karo kancane